Thank you.
صلِّ وسلِّم وبارِك عليه. Halo, satu, tes, tes, kontrol, kontrol, satu, ah, tes, tes, ah, enak ini, tes, satu, satu miliar, mata duitnya, halo, iya, enak ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'ala al-a'yata min awaidil iqsad من رب الملك الحنان إلى عبيده الذين يجتهدون في شهر شوال اللهم صل على سيدنا محمد Kenjeting ireng ngene anu wong biji Korea Selatan. Korea Selatan telek mungkul wae. Enggak plek Sleman. Dejen opo? Korea Selatan. Mojosari Rejo. Iya, Mojosari Rejo. Iya, iya. Ayo dibaleni sing kompak selawate nggih Mbak nggih. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم أجمعين وسلم تسليما كثيرا أما بعد حضرة المكرم para alim ulama ingkang kawula taati sedaya fatwaipun terutami Pak Yainya Mojosari Rejo. Pundi Pak Yainya Mojosari Rejo? Tilem. Nggih. Yai tilem ya apa sih? Mojosari jam 8:07. Iki kemanten teng pundi iki? Kangen medal kali. Sekalian. Tilem pisan. Wis diobong ae terop iki. Benang buyar. Kangen medal, kangen medal ya. Terutama Bapak Sohibul Bait. Sapa jenenge sing duwe gawe? Kasiati. Kasiati ya. Pundi tiange? Oh tilem pisan. Ayo mulai Mbak, mulai Mbak. Jadi tinggal turu ae. Dan kesupen Bapak Kepala Desa enten Pak Lurah. Tilem ya.
enak ya. Ono gak turu pisan ya. Sedaya para tamu, Masya Allah juga akhirnya saudara kita para penerbang. Nah itu apa gak penerbang? Bagaimana apa terbang ya? Ya Allah, ini vokal kabel limo nih. Wayu-wayu ini, kasih perawan kabel nih. Jalur situ kore, ketelok-telok ada. Alhamdulillah, ya muji syukur, ya Pak ya. Kulon jenengan dibaringi Allah menangi zaman koyok ngeten. Iya ini BKI, buatan ini BKI ngeten. Ya, kuade ini per, apa pojokan tembok lagi nyuplik pun saiki koyok ngeten. Terus ngeten ini sumbangan apa nyewa? Sumbangan. Walah tak bondo nek. Panggung-panggung ini sumbangan. Sony sumbangan. Yo, ya, ini arah-arah ini sumbangan. Nah, ya ini. Ya ini ya sumbangan. Ayo mulai mbak. Ya mulia, nggak mau mulia mulai. So apa yang nyari ayo mbak. Ya Allah. Ayo puji syukur ganti ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Kepinggali sholawat ojo lali. Syukur solawat, syukur solawat. Iki resepe wong berhasil. Dunia sampai alam akhirat. Bok-bok padokol banda. Oh enak temen jalan bener. Aku naik jalan enak ini, jak pasti ganti amplop gak opo-opo. Perketek kan. Sopo muni sini mah, Sleman mana ini? Ayo disolawati ganti ucapan Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sampeyan delok negara Timur Tengah. Tibaan gak arep, solawat gak arep, yasinan gak arep, talilan gak arep. Kalau geger terus, perangan terus, genjatan senjata terus. Duduk lodok, bandang. Mbak-mbak temen gue enak jalan nih, tenang aja tak jebol nih. Alhamdulillah, ayo. Tengriki kulombek sampean intine ngaji niki dijaluki pendomo. Lah nggih? Dikhususake dateng kemanten. Sapa jenenge kemanten iki? Arif. Arif Nur Duha. Sing lanang. Sing wedok. Vega Febianti. Mei. Iya, ojo mendelik-mendelik ngono mendelik-mendelik. Mbak Mei kali Mbak Vega yo. Apa to Mbak? Vega di surat-suratnya durung kenal aku rek. Surate karena undang-undangan ini enggak kanggo ngono. Ya. Jenenge manten lanang, manten wedok iki ditulis tak gak iki. Wo, lakon geger ngono rek, iku open Arif. Ya ampun pun, Arif Vega yo. Iya Arif Mbak Vega yo. Arif melawan Vega. Jadi jangan ditui. Lah, wong rumah tangga mau tuh, di kemarin gak mau tuh kira. Oh, tasi adus ya. Turun-turun kok bisa adus? Lah, tenggeriki pak. Kemarin itu masya Allah, tiga irahmat karo Gusti. Zuina linnas hubbun syawad minan nisa'i wal bani wal banin wal qanadir al muqaddarati
من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. Penolak ndelok driji ku ayu. Ngaji gak diperagakno yo elek. Mosok ngaji ku ngene. Zuyyina lin-nazi lho ya tambah elek. Ono maneh rek kene nek ngomong langgar jeplak ae. Lah apa yai ngaji kok ditekem ayai. Ya gak miber. Lho iki yo akeh wong rek lulu. Niki wong ta jin iki. Oh jin, wi. Ono jine kene rek. Kene yuk penolak pengomong disengetok kok kalau jengking dadi kae penongku. Lho sik longgar-longgar iki lho. Mboten nah. Ya wis kono enak ya masih turu ya gak sungkan. Masih pipis ya gak sungkan mau ngebrol lagi kok kono. Lenek aku ndelare-are. Lah ayat niki ngekei bebungah. Kawabeh dikei bebungah karo Gusti. Zuina dan pas-pasi linnasi kedue menungso. Eko ini kurang mana rek? Eko, kegeden, eko. Dikurang. Suara aku cek gak terganggu. Eko, satu. Ah, iya wis. Dan pas-pasi. Nah, ini enak. Nek eko ini kegeden. Dan pas-pasi si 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 ngene enak dan pas-pasi ku dikei dikei nopo khubus syawati demen piro-piro kekarepaning adi wong sak donya dikei senengane ati bu. Arek lanang cilik mesti Joko cilik seneng arek wedok. Nggih napa mboten? Wedok seneng arek lanang. Lah nggih Mbak nggih. Sampeyan seneng arek lanang? Mboten seneng. Nek gak seneng jane ngene arek. Tapi ditoto karo ago. Mboten oleh kaya wedhus sak kandang ketok lemu sikat. Apa ini persis mang? Tak tahu jari gini. Persis lek jari ini. Masa nak pedes puting ini? Kipas? Tak tombok bisa penunggu. Aku tak mulai, yo aku berani tak api-api tu kan jari gini pedes kipas sih. Ibadallah lo, penuh gak siap aku lapor dekat panggung itu. Ini lo rek delok encocotku ya. Nek nolet tapu ya tambah petot tuh. Ibadallah rijalallah adhibuna li ajlina wa kunu aunana lillah asana khubadi fadlillah. Ibadallah rijalallah adhibuna I'm not afraid.
ya barek-arek. Lho, ada digendung. Ya plek bener ya. Ngombe nang mule. Sopo ning ngompol iki, Mang? Durung-durung ngomongi gawe nak ngompol. Malah aku budal pempesan lho. Masya Allah, temen aku seneng nek ngaji kemantenan ini. Gak suwe-suwe. Nek suwe-suwe, penuh seneng suwe. Bapak-bapak seneng suwe napa diluk? Ibu seneng indak napa dawa? Loh, seneng dawa ya, Rek. Pak, pojok penuh seneng dawa lho. Lah, tengriki. Dulu dengan sekarang tidak sama. Cara berumah tangga, cara bersekolah, khitan, nikah, beribadah pun dulu dengan sekarang tidak sama. Betul. Napa nih yang betul? Gini gua, piye nih rumah tangga yang mboten nenten, om api-api ngeten iki. Lagi masih adang kusoro, masya Allah. Nganggu daduk, nganggu kayu, nganggu apa. Saat ini zaman modern, mboten nenten wong adang kayu. Lagi bu nge? Balanya gak iso matung kayu di dang. Kata ayo, maksudnya adang mbek kayu, kayu di dang. Apa setelah saya ini serba tombolan tok. Adang hari menet tok. Penuh lah apa kamu jawabin keblak itu. Iku adang kok apa-apa ae. Sampean kepingin adus banyu panas. Kuwi nak tok ya iki wis telah. Ngene wong sik ngremeng sik ngerso lek kliru. Nggih Bu nggih. Temenan iki 10 tahun mboten ngeten malih. Masih terop mboten nganggo ngeten, paling dicor terop. Ana terop dicor. Ya Allah, enak-enak tok kepingin apa. Nang dobol nang buyar kok. Atase kemanten itu uru ae kok. Lho, ngoten niku biyen. Sakniki koyo ngeten nyenengno. Masih kemanten teko biyen mek sakniki. Wo, seje. Manten teko biyen niku bener gak tapek rambut tapi selawate. Lah nggih, Mbak nggih. Ya koyo sampean woce mang. Boleh al-Badru alayna min zaniyatil wada wajabal syukir alayna mada lillahidah. Kan tabu ya, tiga-tiga tabu dewe ya. Di warawaran kan orang tabuan kau nabu ada dan delok untu kucing powel ini. Yo powel di lukas larang yuk besar ya yuk. Kata yo, om nengku yo apa nengku powel powel kok. Aku nengak nulari, nengak meni umur set satu tahun nengak nengak powel lah. Yo saya gisi coba cantik cantik. Iki kelas piro iki mbak? Kelas kuliah. Darang yang tencing purun rabi. PE dolek bujuk pasrah kula gak apa-apa. Sampean ndolek bojo sing model ki apa? Sing ngajine ngewes enten. Ndukur ngewes nisor ngowos. Lha apa nisor-nisor melok ngowos iku? Entut peno kuno. Mbok-mbok saiki malah wong Jawa iku lu melok seneng. Banyak kearifan lokal yang diciptakan dari Pulau Jawa. Mbok-mbok selain adat Islam temu manten adat Jawa iku pitutur tok yo sing akeh teko Sunan Kalijaga ono terop ono gedang mantas sak tundun gedang mateng sak tundun iku yo ono maksude yo mboten ngawur adat Jawa lulu setengah jam gak cukup nggih napa mboten dung dung durururung durururung durung para pamirsa ingkang sami lelenggan dipun aturi jumeneng saantawis awit kemanten sampun dumugi wonten menika panggenan durung
kemanten kakung midhek dateng pipisan. Menika inggih minangka pitutur nggih, yen sediramu wani lagi rabi nggih raja nganti bola-bali. Wis cukup sepisan iki wae ya nggih ya. Kemanten kakung midhek tigan nganti pecah. Ugi minangka pitutur nggih, yen sediramu wani lagi rabi nggih. Kepara sandang pangan dolek o dhewe, aja njagakno wong tuwa lan mara tuwa. Mulane dikongon midhek tigan nganti pecah, ibarate endok kepingin roh lelere. Ibarate endok kliru. Ibarate endok gopo kabeh itu gak grogi ya didelok wong sakniki. Lah kepono kene sing pidhato kene kok dilokno liyai goblok ya goblok. Nyene kelakuane Sleman ngene iku. Apa iku mang? Ibarate endok kepingin roh dadare ngono lho karepku iku. Adat endok kepingin roh lelere. Emas kepingin roh lelere. Mulane yen sidiramu wis wani lagi rabi kepara sandang pangan dolek o dhewe. Aja njagakno wong tuwa lan mara tuwa. Durung diterusin lagi iki, Cak. Kuwi rada suwe lho. Gak apa-apa nggih. Penuh nek gak kuat mulih gak apa-apa. Aku tak ngaji mbek demit-demit iki. Dung Adijara selajengipun nggih menika kacar kucur. Tegese kacar kucur iku tampa kaya kayane wong lanang kudu diwenake maring wong wadon. Amarga sak gemi-gemiane wong lanang ora bakal bisa nglawan maring gemine wong wadon. Saking gemine wong wadon nalika andhok ana restoran iwake luwe dibungkus. Iya sing guyu pengalaman. Mulane gelange gedhe-gedhe rerek. Anjene medhit bakil sing lanang delena karen-karene. Adijara selajengipun inggih menika sembah sungkem. Dateng bapa lan biyungipun bapa. Dalem nyuwun ing dipangestu bapa. Iyo anakku, kon lapo ngejer-ngejeri. Dirabekno ngejer-ngejer ngene. Iyo anakku nggir. Tak idini lan tak pangestoni kaya banyu kang milya nak yo. Muka-muka uripmu ora kurang sandang, ora kurang pangan. Kon delok aku aja delok nang manukku. Manukku gambian. Napa delok dengkulku ae iku. Iyo nak, iyo wis cukup sak minae pendungane wong tuwa nak. Wis budhal nak, yo. Mangkat to nak, aja kakean cocot. Gak enak, Mbak, aja kakean cocot. Lho, iki pitutur tok. Mulane wong Jawa iku Masya Allah anda pasore toto kramane terkenal sampai di negara Saudi. Haji terbaik terbesar diraih oleh bangsa Indo. Ngom. Iya. Alhamdulillah. Masya Allah. Iku adat Jawa. Ono mana wong Jawa khusus TNI. Kuwi iku gak ado mbek agama persis. Ono MC arek wedok wayu-wayu ngene dadi MC-ne. Ono sing apa jenenge kuwi lek sing nggawa pedhang iku. Acara pesta pedhang pora. Arek nek gak 18 dadi 9 setel. Mari ngono ono inspektur upacara. Ono musike rengeng-rengeng enak ngono. Dong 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 dong. Kepada Bapak Inspektur Upacara dimohon untuk mengambil tempat. Ya. Grek. Dong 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 dong. Lapor ya. Oh, ini dikong ngadep rono tok, Mbak. Tong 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 tong. Laporan kepada Bapak Inspektur Upacara mohon segera dilaksanakan. Ya. Dapat. Kepada Bapak Inspektur Upacara acara pesta pedang pora bisa dimulai. Laksanakan. Ya.
suwek rek roku rek. Kayak robot nih ini rek. Dong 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 dong. Kepada persatuan pesta pedang pora dimohon untuk mempersiapkan diri. Pedang disikat, dicukup, disilang. Bentuk segitiga sepanjang mriki sampai pojok mriku. MC memerintah kepada mempelai berdua. Kepada mempelai berdua dimohon untuk merobos di bawah acara pesta pedang pora. Kok gak enak, bahasa Indonesia merobos ya apa mbak? Ya mengkurep. Jadi kemanten berdua dimohon untuk mengkurep. Mengkurep batuk muatas kono. Bahasa Indonesia merobos gak ada tambah mengkurep. Kan sembah apa itu sekolah berdedak kono. Tambah kata ayo hari-hari. Pokoknya masuk mana ya. Kepada mempelai berdua dimohon untuk memasuki acara pesta pedang pora. MC nerusno kata mutiara persis Quran, persis hadis. Dong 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 dong. Kae iso nabuh ngono rek. Kae iso yo. Yo mek cangkem gak iso. Ae mek cangkem ae bareng-bareng. Niru aku. Dong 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 ae bareng. Ayo kabeh kabeh bareng ayo. Ngene dong dong dong. Aku nek nabuh ambek MC megap-megap koyo iwak kena indri ngono. Ayo. Dong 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 dong. Hidup adalah perjuangan. Dong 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 dong. Perjuangan tidak bisa lepas daripada rintangan dan tantangan. Dong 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 dong. Kebahagiaanmu adalah kebahagiaanku. Dong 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 dong. Penderitaan adalah penderitaanku. Dong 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 dong. Kudu ngombe. Dong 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 dong. Acara pesta pedang pora telah usai. Kepada para petugas dimohon untuk melaporkan diri. Lapor kepada tuyul tuyul tak selebar selebar. Kepada Bapak Inspektur Upacara, acara pesta pedang pora telah usai. Laksanakan. Ya. Yeah! Dong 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 dong. Wiki Quran kabeh. Gen apa mboten? Hidup adalah perjuangan. Rabi ku perjuangan. Lah nggih Mbak nggih. Rata-rata orang menikah niku mboten ujug-ujug rabi. Melalui tahapan, melalui perjuangan. Kadang-kadang kepuro arek wedok geger gepukan sampai paten-patenan. Enten apa mboten? Masya Allah. Perjuangan tidak bisa lepas daripada rintangan dan tantangan. Perjuangan ini gak bisa lepas teko rintangan dan tantangan. Sampeyan sik Joko yo. Joko kabeh niki. Kok wis ngantuk-ngantuk ngene Joko iki. Lo. Koyok ngoten, Bu, Pak. Jadi perjuangan melalui proses 4S. Kabeh wong sak donya iki. Pertama, S pertama adalah survei. Kepingin delok arek wedok survei. S pertama. Mbok cocok apa enggak? Survei ku butuh penampilan. Butuh gaya. Lah yo Mas yo. Sepeda di servis, di guyang. Apa di guyang itu? Yo didusi. Mbok esuk dipanasi baudal nang arek wedok. Starter. Nah,
nolapon dilu ae. Gremes. Lho, idune yai ku barokah dik ya. Aja atik dilu ae nek ana yai nyembur-nyembur wis kelamutan ae. Iku barokah. Sampeyan ro Yai Hasyim Asy'ari Tebu Ireng. Tau didoni Mbah Khalil mulai dadi kiai gedhe. Nah kene, mangapa kene? Sapa muni blenek iki, Mas? Masya Allah, survei. Mari ndelok arek wedok milih mule rundingan mbek makne, Mak. Aku takokno iku, Mak. Arek ndi sing wedok niki? Samben. Oh, Mbak Sari. Mboten, iki arek Mbak Sari nggih. Terus sing lanang? Samben nggih. Iya. Sing samben rundingan, Mak. Aku iku Mak duwe kenalan arek Mbak Sari, Mak, rupane aku wis cocok. Takokno Mak omahe ngadep nang embong, Mak. Iya ngadep nang kali lah yo njegur. Ditakokno masyaallah setelah S kedua adalah seleksi. S yang ketiga setelah seleksi silaturahmi. Ya Allah, jenenge ngelamar sak kampung sampean teko nang Mbak Sari kabeh. Nggih napa mboten? Saking senenge kemanten. Ana sing makili wong tuwa, iyalah, Nak. Gus, Dik, abot-abote ditangisi anak. Lah apa nangis? Iku lho kepengin ngarepno anak penuh. Kira-kira wis ana sing duwe ta durung, Dik, anak penuh. Lho kowe ket biyen wis ana sing duwe, Cak. Sapa sing duwe, Dik? Ya aku mbek makne sapa maneh. Sapa sing gak eru? Maksude kuwi wis duwe pacar ta durung. Walah iku ya tak takonane areke. Macem-macem pun dadi diterima. Mari ngono tinggal es yang terakhir yang keempat adalah resepsi. Kaya dalu niki. Alhamdulillah pengajian kaya ngeten iki gak titik ganjarane. Pundi sing duwe gawe? Oh si Adul. Kok suwe? Engko broto apa rek? Mosok aduse 2 jam setengah iku. Adus tak kelelep wong iki. Lah bareng diadakno waliman dadak ngundang kiai. Loh. Ganjarane gak titik, adik iki duduk pengajian remeh sing diundang yai teko Mesir. Gak enak yai kok pesek. Iki asale Mbangir, Pak. Iki mari mlebu nang jeding masjid, Mang. Kecocok asbes, Mbak. Paling blesek menjeru paling gak Mbangir. Lah tengriki, Pak. Manggane kula mbek sampean masyaallah kaya ngeten kene hadise. Setiap majelis zikir ribuan malaikat yang turun dari langit ke lokasi. Wapi kok dadi ini rek ngejer-ngejer ngene rek. Ewonan malaikat. Lan apa mudun? Melok ngamini donga sampean. Alhamdulillah. Masyaallah. Ana tamu kok dikeki mangan. Lho, balesane 70 barian. Pangeran bales entek pira duwe gawe? Dibales karo Gusti. Lho, ala gak sampe nduk akhirat. Nggo donya wis dikeki persekot, Bu. Balesane ngekeki mangan tamu. Ala gak sampe seminggu, 3 dina wis bali iki. Lah ngitung tombang yo. Alhamdulillah Indonesia terutama Jawa kula melok seneng duwe gawe niku gentenan lak nggih ana sing bantu beras sak-sak ana sing dhuwit 2 juta 3 juta ana sing bantu sapi 9 wedhus 35 pitik 24 nggih 29 welut lha apa welut kula banton wong duwe gawe iku lho niki yo kene akeh bandar yo. Oh ya welut 02 apa bekecot sapa Imam. Masyaallah mriki dilungkas kurban, kata sing kurban nggih. Sapine pinten nek kurban mriki? 9. Wedhuse piro ya? 35. Eh gak pernah bandar yo.
Kadang ya. Alhamdulillah diblengin masjid mriko. Ini rek baik diciprati wong kene ya. Masya Allah temenan. Luwe-luwe wong rabi ku Masya Allah barokah gak didik. Turung rabi njemok dosa. Yen apa mboten? Nglencer dosa. Omong-omongan dosa. Lho ngono ya, Mbak. Tapi setelah akad nikah terjadi yang dulu haram sekarang menjadi halal. Masuk dalam kalimat nikahun. Nun nikmat. Kaf karomah. Alif ulfah kasih sayang. Kha hikmah ganjaran. Fadilah kebagusan. Masuk ngene keman. Ngoten. Nikmate kemanten. Dibanding isine donya takono Pak Yai peno. Gak iso mbandingi. Dibanding sepeda sing wedhe kuwi sepeda apa, Mbak? Yo Nmax, ono maneh, sepeda apa, Mbak? Oh yo, CPE, CPE kliru apa? P. Yo PCE gambik CPE. PCE wo kalampu, Mbak. Kursi sofa kalampu, empuk kemanten nyar. Gak tahu ru ada ha. Meneng-meneng pohon cek susu kayu sok umbel cek si. Wes talah nikmate gak iso dibanding non donya saya sini. Sing nomor loro huruf nikah huruf kaf duweni mano karoma. Karoma itu kemuliaan. Nah saya kira karoma di rabi cak tolip. Blakrak bener. Iya mulai nang omahe sapa ana swara kanuk rupa iki. Sleman apa iki bener. Lah niki Bu, Pak. Ya Allah. Kaya ngoten karomai kemanten. Piyen niku nyemok dosa. Piyen niku mulai rene dolen ijen. Saiki dikarak wadhe zaman biyen gawe terbang jidor prak bik prak boh prak tak bik tak prak tak bik tak prak tak bik tak prak tak boh prak tak bik tak prak tak bik tak prak tak bik tak prak tak boh tak dang tu tu dang tu tu tak dang tu tu dang tak tu tu tak dang tu tu dang tu wak badun ketiban pacul luluk nek dodo kena dengku lulu wak badun ketiban pacul luluk nek dodo kena dengku lulu wak badun jaluk ngombe. Sapa muni ngombah-ngombe iki, Mang? Batan ten no bandak ngombe-ngombe ku dhewe kok gak oleh. Aku lho ngopo-ngopo dhewe, masih teko-teko dhewe, masih montor rusuh tak umbah-umbah dhewe, bensin tek tak tuku-tuku kono dhewe. Penuh lah badhe ngilok-ngilok batan ten no bandak. Kurang ngendel. Ya Allah, aku nek ndelok kene iki seneng. Ya Allah, nggo teko nggonku iku mriki ku jenenge Mbak Sari, ya. Padha ae nggih. Lulu rabi oleh Mbak Sari gak ada yang luput roto-roto yang wedok pinter ngaji ceritanya tonggoku ya aku mang jarinin dukur ngewes nisor ngowos untut penuh aku nang ngowos iki samen terus nang anak-anak aku ngelok masjid enten pondok ya pun di Pak Yai ini adus pisan yo kok adus kabe yo. Lah niki kebanggaan kita luwe-luwe aku nek ngaji rene sampun nang Bu. Wong lho gak mangkelan. Cuma nek ngomong sengak-sengak. Kayak kecoak kecepit lawang. Wi gak nek syutingin retek niku dilebokno iku ya YouTube ya. Lulak totok donya-donya kono ya. Saya ngira kemantene si adus saya rek. Kok suwe adus ya. Dereng. Paling jam 3 metune. Pun di kemana ini? Sendi. Oh enggak, kene lo mas. Ambek kemantan wedok, kemantan lanang. Lah apa penuh gembul makelar makelar iku. Oh diongkek pisan penongko. Ah kene kon maju kene maju. Walah gak wani wong ya. Lah kan wong kok rabi.
Wedi dikrecek yaine. Iya wis ngadorono. Lah kan kono nang masjid kono. Mbek bojomu kono sembayang duka kono. Jam 3 wis sembayang duka. Lah tak terusno, Bu. Ndelok karomai kemanten masyaallah. Besan padha besan rundingan. Dik-dik. Iki menenge mule nang sampean dhe ngono kan ono dulure wis tak jang-jange biyen tak keno karangan. Dadak sing Mbak Sari gak oleh. Ya ala je opo arek iki opo arek iki dadi senengane Bu. Oke biyen wis dicadhek yo wae iki dadi goli opo goro-goro aku sing wong sing rambut jompo dhek kok yo wis ngoke iki wong arek iki lho arek iki wis dadi jamaku kabeh wis peluk-peluk anak-anak perlu iki dhek golo iki bapak sing ngoke dhek sapa mesti persis mah persis wong tuwek ya. Iku saking mulyane keman manten. Sing nomor telu huruf alif duwani mano ulfa kasih sayang. Oh wape podo seneng delok kemanten. Wis sembuh. Moro tuwa iku masyaallah saking senenge delok anak. Bapakne teko sawah nyak-nyak liwat kamare anak disentak ambek bojone wedok. Teh, aja liwat kon. Anake nggih cukul batu. Jinjing-jinjing ini Mbak mlaku kaya maling celuring. Saking mulyani mari ngono bapakne teko sawah ngombe. Lho, saking mulyani. Sing nomor papat huruf kan duweni mano hikmah. Tegese hikmah iku banyak pahala. Banyak kebagusan kang diparingno dening penganten. Biyen nyemok dosa. Ngomong-ngomong durung nikah dosa. Bar mari nikah yang dulu haram menjadi halal. Saiki mari nikah nyemok tok lho 40 kebagusan. Alhamdulillah. Durung nyemok mbek merekes. 40 kebagusan, nek iku mang 20. Njemok mbek merkes yuk. Mas, Mas, apa Dik? Apa bunder dawa iki, Mas? Iku tadi iku mic, Dik. Kok gak ono kabele, Mas? Iya, iku sing jalan batu, Dik. Kok atos, Mas? Iya, polahe tangi. Pernah ngomong apa bener iku kok? Ngono lho 40 kebagusan. Masya Allah, kemurane Gusti. Cara donya digadekno wong lanang kabeh ngono, perasaan penuh ki apa ya? Wis gak ana wong wedok blas pokoke lah. Wo wis geger tok, Mbak. Saiki ngono arek wedok ayu-ayu ngene, atine paling luntur, lemah. Lah nggih, wong wedok nyene perhiasan dunia. Masya Allah. Aku njaluk lagu perhiasan dunia. Ayo dimulai. Nukar lho, aku dhewe yo lali e. Iso arek ngene nyari-nyari. Ayo perhiasan dunia, tak tinggal ngelencer sik. Ya selek buyar nek gak dimola-molai. Nah, koyok ngoten, njemok tok 20 kebagusan. Njemok mrek merkes 40 kebagusan. Durung turu wong wedok gelem njejeri sing lanang. Loh, padha karo jejer Ka'bah, Bu. Mulane nggen kemanten nek empun buyar tamune nggih, Ka'bah dilus-lus. Ka'bah, Ka'bah. Mengapa kau ndungsel-ndungsel? Ka'bah penong glinjeng-glinjeng kaya ngene. Oh iki Ka'bah iki ireng-ireng tok iki. Oh yo ngoten Pak Islam. Iku sik jejer turu. Durung wong lanang mangan dahar sampean imbu Ibu. Mangan sampean jejeri dicatet kaya ibadah setahun jejeri wong lanang. Diomongi sing enak bapakne, Pak, Pak. Peno mangan yo cek enake besual-besual nyambut gaya rasa rasen. Iwak yo ojo dintekno anak peno durung badhok.
ngomong mangan koyo ngono gak gelem nyambut gawe di PHK kok tengak-tenguk nggo gredu ngopi kertak ngopi mbathok opo anakmu iku peno bae mangan di yo gremengi ngono aja dipangan cak yo tumplek ngarepe bojo penono balek tambah buyar cuma kula dhewe ya Allah gak iso nglakoni sing apik cak kula niki durung iso nglakoni watak kula niku keras. Polai turune wong kasar, bapak mbah-mbah wong kasar kabeh, Bu. Nek turune wong alus iku genderuwo. Pocongan. Iya, sapa muni pocong. Penuh gak enak ya tak tekep nek ngilokna aku pocong. Atase wong telu, woi kok papat ana pocongan lanang iku. Wo, akeh rek kene rek. Matek salone cocok rek, enak temen salon. Mbok-mbok. Nun. Apa? Iya, mbok ngomong apa gak kerungu. Palapa. Nggih ta. Lu nek ngono gak mule aku rek. Tak entekne rek. Lah, iku sik jejeri mangan turung pertandingane, Mbak. Pertandingan dimulai padha karo mateni wong kafir 1000. Takon yai penoi. Kita saksikan saudara-saudara pemain dari Mbak Sari berhadapan dengan pemain dari Kesamben. Kira-kira saudara-saudara Kesamben mental-mentalkan bola di atas lapangan. Di sana empan pendek kepada Sutrisno. Sutrisno diambil alih oleh Mbak Sari. Mbak Sari lari dengan kencangnya. Bola ditembak dari jauh. Masuk! Bagaimana? Masuk. Masuk nang cocot iki ya. Tenangane melenceng. Ya tepakno dhewe lo. Allahul Gafi diwara-wara nek cocot kuno le tapu nado sampe gerdek lah wong terbang kon kempet tai kon kok manung kecepit kecrek dadi gawe kon kok arek kok dableke glane ditutur-tutur gak direken blas pokoke noleh tapu ya mantuk-mantuk tapi gak kepethuk. Allahul Ghafir, Rabbuna al-Ghafir, Qasadna al-Ghafir, Wajadna al-Ghafir, Likulli Ghafir, Kafana al-Ghafir, Wa ni'ma al-Ghafir. Alhamdulillah Allahul Kafi Rabbul Kafi Qasadul Kafi Wajadul Kafi Likulli Kafi Kafadul Kafi Pangeran Iro
dan kula Allahul ya Mas ya. Kepor amplop ya paruding lah gak apa-apa. Utawa penuh amplope aku isine. Masya Allah ngeten yuk. Uwong niku ayat sing tak waca pertama. Duwe bojo durung isok tenang. Kowe pasti kepingin nang duwe anak. Tamen delok. Minan nisa wal bani we wis duwe bojo kabeh arek perawan-perawan nek wis rabi meneh mesti kepingin duwe anak lagi mbak nggih kuwi rata-rata lah macam-macam jenenge urip perjuangan kaya kula mari rabi selikur tahun bu bojoku gak iso netes yo mentok e jenenge saucape wong tak parani ngapek opikat ngapek pikat anake mung gak duwe situk yo tak baik saiki wis rabi dhe rabi arek semengko mari ngono ngapek pikat maneh anak yatim terus sik pancet gak duwe yo lah rejeki tambah akeh akhire kula gawe daftar haji bojoku tak warah dik nek budal wong loro gak cukup aku tak dhisik-dhisik aku tak ndonga nguk Mekah dik cek nang duwe anak pian. Iya Mas, masih tuwek ini celuk emas, Jo. Nyenyek bener yo. Akhire kelakon yo teko Mekah nangis, Mas. Ya Allah. Ya cara Jawa ngene iki. Kak bae tak ubengi. Kula pun sepo ya Allah, dereng kada yoga ya Allah, panjenengan paringi yoga ya Allah. Makom Ibrahim ndonga maneh. Zam-zam ndonga. Ngone wukuf. Undi ngone wukuf niku. Padang. Kan iki goroh ya apa sih bener. Padang Arafah nangis man. Terus koncoku bah ndolek jagung 2 kilo tak pakane doro. Sawur-sawurno. Oh, ketutupan rek. Yo iku, Pak. Bareng mule dayo wis entek kira-kira sak wulan, bojoku tak bisi idik. Aku nadar pokoknya sampe ini duwe anak tak kei hadiah. Hadiah apa Mas? Tak lungokno haji. Gak duwe duwe aku wani nadar ngono. Tua tak 6 bulan yuk mandek. Gak melaku. Maksudnya ya wis pokoknya mandek lah mandek. Lah aku ya seneng ya bingung. Loh meteng temen rek bojoku rek. Cuma aku apa kayaknya ngelungokno haji. Kuasane Allah Pak. Masya Allah, undangan tambah beludak ngaji ngene. Ono kadang tak hitung sak wulan 44. Lah wong ngekeki yuk macam-macam ono sing dikek 3 juta, ono sing 4 juta, 5 juta. Cuma aku gak nyemoni sing duwe gawe lho ya. Aku cerita awakku lho. Oleh wis dikolot wis gak usah, adik dibuka maneh. Ja aku temen aku ikhlas gak njaga ngono-ngono iku. Cuma aku cerita awakku biyen, yo. Aja ati adu-adu lho. Oh, aja dhek muni tambahi cak ojo temen. Ngelek-ngelekno aku peno. Onjane gak elek-elekno jane wis elek jare. Ngene cak, akhir kuasane Allah iso budal maneh. Anakku saiki sik kae lulus MI. Wingi njaluk mau ngendok sampean dongakno muga-muga keturutan karepe nggih, Bu nggih. Nggih Pak nggih. Ya Allah sampean yo tak dongakno anak-anak pengen ditoto Allah kabeh. Dadi anak sing nyenengno ati. Sampeyan yo ngono Mbak, perawan-perawan tak dongakno muga-muga jodho peno gak adoh-adoh, nggih. Nek iso mburine pas mburine. Oh, pas ya luwes itu buak ae kok gak kanggo kok sik piyik ae. J
Ji loro telu papat limo ji loro telu papat pas penuh gak kenceng iku gak enak iku manjar ini kenceng rene mas rene pak nah kenceng iki jodoh penuh wis tepak cocok aku ya setuju iku kurang lemu dedek lemokno sing wedok bongkring sing lanang bongkring anake tambah kaya cagak telepon iku meneh nah iki kelemon penuh sing gelek jamu meneh ya jamu ndok jamu ndoke bebek ndoke banyak bojo penuh iku duduk wong biasa iku mbok iku iso telung ronde njaluk maneh anggitmu tisen ah. Arek gak tayo iku. Iku ya kurang lemu, tuku sing gelek tuku ampase tahu Mas yo. Dicombor lemu, mumpung ngarepno lemune ngene. Opo iki menter iki tendangan penalti ping 3 kuat tahi. Oi rek-rek opo rek iku. Eh gak tayo. Rek biar rek pegel rek wetengku rek. Bagaimana? Lanjut. Loh, sik nyajak terus sih. Ya, pernah uang tak jin pernah itu. Cik tambenan ini, tambenan ini. Bismillahirrahmanirrahim. Kak ngurus, bang ngompol bandak, kak kurang karpet tak. Nanti usah-usah nunggu karpet lepas aman. Demen dek tahu menang adik, kak ongkep gak hawa nih gak. Silir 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 kewasane Allah rahmati mudun gini Mbak Sari kemanten koyok ngene syutingnya telu cuma nek iso ojo nyambut gawe tukang syuting mesti kalah CC motone temen nak nyir nyir CC CC gak iso nyir karo mas ya ketok jidok peno ngono terus maneh penuane nyambut gawe gak kurang penggawean ojo dadi tukang kayu nggih Pak nggih tukang kayu boloku Pak masyaallah enggak harap kodoi kae toleh situk matek nek gak dipatek mosok iso kuat wong kodo mbantah Sleman tukang boto jok nyolongan ayo iki kurang siku colong nak wis dikon sing omah bolae masyaallah temenan-temenan nek nyeluk rezeki barokah Al-Quran sebagai ijazahnya. Kepingin rumah tangga tentrem Al-Quran masuk di dalamnya. Kepingin sehat gak loro-loron Quran memberi petunjuk. Kepingin punya anak yang soleh soleha Al-Quran imamnya. Moten ya Bu. Ya Allah, kepingin bener rumah tangga tentrem gak sumpek gak problem aneh-aneh nyusano awak. Iki sampean waca ping selikur. Purun Bu nggih. Durung tak critakno kok purun-purun. Diceritakno niki. Peno beke rumah tangga kok sumpek ae. Mari nandur pangan tikus. Tikus ilang manuk. Gak panen sak bagian oleh telung sak. Mari ngono pari api, bapakne kecelakaan ku pabrik logor 3 meter. Irunge bolong sisih. Apa klebon peluru. Krikil. Oh, no problem. Kait bapak ini waras mari operasi. Dada anake pegatan. Ya Allah, sumpek. Iki sampean waca ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasyrah laka sadrak wa wadanna 'anka yusrak. Alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra. Fa idza faradta fansab. Wa inna rabbika farghab ping selikur tapi rodok suwe waktu ini insya Allah segala keruwetan rumah tangga akan dijauhkan saking Gusti masya Allah komplit Quran mulane Al-Quran iku ana 6666 semua ayat nyeritake sekabai perintah Gusti. Ngoten perintah-perintah 100 ayat. Semua ayat kang kapindo nyeritake larangan-larangan. Larangan ngolimo. Larangan wani wong tuwa, larangan ninggalno sembayang. Larangan ninggalno poso. Wis larangan-larangan. Semua ayat kang kaping 3 nyeritake janji-janjine Allah
marang wong kang ibadah. Cek medat-medat mana kok kono. Calon arek ana iso apa kendel koyo ngene iki. Ayure tak pek apa gano makne iki. Aku seneng mbek arek iku si Andre, ya Allah. Sak mbok-mbokne gak apa-apa tak ramute. Niku anak pean Bu. Oh, sapa sik kuat ta iku Mang? Lho, ayo kene didum nek penok. Ayo anggar kene. Koplak-koplak bener iki. Masya Allah, temenan-temenan. Semua ayat kang kaping papat nyeritake pengancame Allah marang wong kang turoko. Wong sing ingkar-ingkar, wong sing nantang-nantang, wong sing jobrio-jobrio, sing gak gelem ngelakon. Diceritakno sewu ayat Bu. Masya Allah. Semua ayat kang kaping limo nyeritake cerita-cerita ceritane mulai Nabi Adam tumekane Nabi Muhammad. Lo semua ayat kang kaping enam nyeritake contoh-contoh contone wong tuwa sing ali ibadah. Nang anak ali ibadah, putu ali ibadah. Nang anak turun ali. Ngoten ya, sampean delok wong. Endukure wong khusyuk, wong ali sujud. Ali berjuang. Ali membantu menyenangkan orang. Sampean delok anake diangkat karo Gusti. Masya Allah. Luwe-luwe aku nek ndelok Mbak Zari ki wong NU tok. Nggih napa mboten? Wungkul nggih. Aja adek pindah-pindah. Sampeyan terusno desa kaya ngeten. Barokah. Sebab perintis NU iku wali-wali tok. Kiai Manap Abdul Karim dari Lirboyo Kediri. Kiai Muhammad Siddiq dari Jember. Kiai Bisi Sansuri Jombang. Kiai Munawir dari Kerapak Yogyakarta. Kiai Abdullah Mubarak dari Tasikmalaya. Maksum dari Rembang Jawa Tengah, Kiai Nawawi dari Pasuruan, Kiai Wahab Hasbullah dari Jombang, Kiai Samsat, kok Samsat sih? Apa cak iku cak? Mboh wis enak nang mule nang turu. Dicak mikir gak gelem blas. Apa cak iku? Mboh. Ah, As'ad kok Samsat? Samsat lapak polisi. Kiai As'ad Samsul Arifin Asem Bagus dari situ Bondo dan yang ke-10 dongkene waline Allah. Dongkene NU Kiai Haji Hasyim Ash. Wih ku wong NU tok guru kula mek sampean kabeh. Gurune notok Kanjeng Nabi, gak tak critakno. Gak nutut waktune. Iki nek tak critakno iso jam 1 ket buyar. Gak apa-apa. Oh ya wis. Iku ayo biar jam 3 ki apa subuh. Penuh gak apa-apa lambe ku mbundeli. Gak wong kene nyene betah-betah koyo ngene anteng liyane nek mburi jebol limo pamitan nuyu gak bali iki mang ganuk sing nuyu blas ya ono gak nyangan-nyangan ayu sing pipis sampean pipis gak usah tegang-tegang Bu iku sampe gaman klosa gaman kambal wong ngelempoh penuh kok keroken mulai dadi gawe gak melok-melok lho aku lho ya saking tenange saking menjilmae ilmu hause ilmu koyo ngoten wo ndodok-ndodok ngene wong lanang gak perasaan masih dijunjung di pangku poko. Endi ya bojone ku? Wong bojo gak Jawa blas ngono. Iku lho bojo peno ngesot to nek dipek wong lho dadi gawe. Bojo peno ayu kaya ngono. Irunge atik kaya irunge India ngono. Atik yang ngadep menisor. Nah nek irung ngadep mendukur ae balak-balik pilek kae. Masya Allah NU ini sekarang menjadi ormas terbesar tingkat dunia. Ini kan singkap pelok. Ono situ nyeblek lamuk pelek. Wes remat-remat tak yo ngene ngajak buyar jam 3. Wong keplok ae pelek. NU sekarang merupakan ormas terbesar tingkat dunia.
sing gak keplok gudiken. Ayo penolak kok gak keplok. Masyaallah sampean delok sirane saiki mam. Apa iku pokoke sak Indonesia yuk. Taun namele kora lahire. Kurang kompak sing banget nggih. Jin-jin melok muni ki apa gak apa-apa jin-jin iki. Jin wedok iki. Taun namele kora lahire. Sapa sing ngono nabuhi? Kakasen apeno. Ngene lho rek ya. Engko nek wis selawatan tabuhano, nek syair Jawa jarno ae. Mblakrak-mblakrak jarno ae. Peno tak jaluki jawaban sing banget ya ya ya. Nang buyar tak delok peno iku aku tola-tola iku delok situasi ya. Delok lungguhe wong. Nek sik jejeg tak terusno. Tapi nek wis kaya ireng ngono mentola iku. Iku jange babaran iku ngelarani arek iku. Rupane tak delok wis mbuka songo arek iku. Omo yo. Tasik kuat ta, Mbak? Kuat nggih. Iku sampean ndolek senden, Pak. Penone gak senden tak delok umek kaya ngene. Mari miring terus koyo nomor 7 ngene. Mari ngono sembojong. Iku gak nglarani ya lho. Mari ngono sendeku dinyet-nyet ngene sak nore sing lanang kok tega yo mentolo peno wong lanang. Wong lanang wani berbuat gak bertanggung jawab iku. Ayo sing kompak Bu nggih. Taun namele kora lahire. Iya, ijo-ijo kenderane. Gambar jagat simbule bintang songo lambange NU Shalatullah ala ta'ala rasulina Shalatullah Tanfidhiya pelaksana GP Ansor Pemuda Fadayat Pemudi NU Shalatullah itu enggak kuat ah. Apa iki sing enak iki? Oh iya iya. Adzan bindo Jumatane tali lan wasilae yai pocong yai ne subuh kepadangan subuh e. Hei, lakrak ngono iku lha apa subuh kepadangan subuh NU iku. Wah, tak kandhano yai-yai Surya Benongku. Subuh kepadangan subuh sing duwe gawe iki sapa? Nah, Pak Kaliadi yo. Kasiadi. Yo ganti subuh Pak Kasiadi ya. Subuh kepadangan subuh. Salatullah. Ala Rasulillah. Salatullah. Bagaimana? Terus ngaji dhewe kene. Temen aku mantep temen.
penataannya bagus, depan manusia, kanan manusia, kiri jin. Jin ini gak kelem padang-padang, ya gue peteng-peteng ini. Lah, delok koyok ngoten-ngeten ini aja disembranakno. Pengajian gue nanti aja sampai gak teko. Nopo sebabnya gue ngomong itu? Besok iku lawangi suwargo. Nek gak nggawa tiket kunci gak iso mbuka. Lawangi suwargo iku ana walung majab. Siji babu sholat. Lawangi wong ali sembah sembahyang. Kau wabih anak penuh anakku, kemanten lanang, kemanten wedok, ojok sambil gak sembahyang. Ngibu nge? Ulam benjing ditakon mek malaikat. Eh! Nyai bocong! Iya kat. Wis kan perintah wong-wong sembahyang. Ampun. Kok akeh Mbak Sari sing gak ngelakon? Urusannya dewe kat. Kon dati yai enak-enak nyekel amplop bawa mulai berkat. Kalau tugasmu durung mari. Ayo terus no. Iya kataku baleno nang Mbak Sari, kataku tak ngomong kat kasep ga iso. Ngombe kat yo ngombe dhisik. Ya Allah kain enak dadi yai soro. Nggih napa mboten? Ujiane gedhe, Pak. Kaya kula nate ngaji lho, Bu, amplope keliru wong bowo. Ditulisi satu man lemah putih. Ojoku tak wara dek, ojo dijoku dek. Lapa mas, amplope keliru. Pun, sobo sepeda buk teko. Ojoku tak gugah dek. Sing duwe gawe moro rupane dek, tangio. Penorau praupo, dek gak koyok mbak lampir ini. Mari ngono, aku metu jendela tak buka. Tahu, tahu. Nek garwong dodol tahu yuk tuwas kene girang tapi kudu ikhlas ngono iku jenenge ujiane kiai nggih napa mboten masyaallah nate bu totok jenenge gunung sing wong biasa nggawe pesugihan iki gunung apa iku hah Gunung Kawi iku ngundang kula lah kula diworongno dindur sedina ngene embong kula mule ngantuk oh nggih mulai gak langsung tak corek pancet dino awal budal kula dino awal penuh lah apa melok mencocok-mencocok itu untuk kondelok syutingnya melok mencocok-mencocok tetap oma penceng penuh didagai loh yai buatan saat ini ya loh sampai lak kula bel yai sampai mantuk di pengajian masya Allah lali yai yai ini pondok lali yai geng ngapunten balik teko Gunung Kawi gak ide yuk tutup oma sobo menesuk balik mana yuk kudu ikhlas kudu sabar mulane hidup adalah perjuangan perjuangan tidak bisa lepas daripada rintangan dan tantangan tak eling no kemanten urip iku macam papat. Diceritakno nih. Lho, sik nantang terus tapi wis gak tapek banget jawabe. Nggih. Wis remek pisan. Wito sing klambireng demprok mang. Wis gak jawab blas ngene tok. Rumah tangga iku cacahe ana petang macam siji kadang wong rumah tangga kaya rumah tanggane Abilahab kaya Abilahab yuk dinas dalam Al-Quran sing lanang neraka sing wedok neraka kafir karo cuma Kanjeng Nabi lahir seneng Abilahab dadak dino kemis yuk dimbekno yaine kampunge Abilahab prei gak disiksa jempolane dicecep metu banyu ning ngene nrakon iku gara-gara seneng lahire kanjeng
Apa mana sampean wong NU, wong Islam kabeh maulutan sunah-sunah dilakoni insyaallah berhak masuk swargane Gusti. Pokoke sembahyane mbese babu salat. Aja arek-arek saniki sembahyang kadang-kadang gaya alasan e. Subuh kesiangan, dhuhur kerepotan, asar di perjalanan, maghrib. Iya gegerku tak cokel anjay ini. Isya. Iya ndas ku tak deke. Cerdas bener yo. Baleni, baleni. Ayo penuh sing mimpin. Subuh, dhuhur. Mikir dicekel, mikir, mikir. Cekel. Lebono cangkemno. Ayo baleni sing banget. Subuh, dhuhur, asar, maghrib, isya, ketiduran. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Alaihi wasallim. Ya Rabb ojo sampe gaya alasan ngoten ya. Besok enten gapura kawedhe tulisane babus sholah. Wong mlebu mboten ewonan, mboten jutaan milyatan. Ngoten bareng idek ndolek ilawange gak kepethuk, Pak. Gak ketok lawange. Ya kaya nggo bang-bang mol-mol. Nek wis idek mengko dhewe. Tapi yo gak nyocok ana toko inten, toko emas. Kene toko apa kene? Iya, stainless. Widok mlebu yo. Bedok. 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 Gak minggir kidaan peno. Bedok. Bedok. Buka. Tapi wong sing nggo donyane istiqomah sembah. Masyaallah, ngoten, Bu. Ana swara tanpa rupa. Bareng wis sidok. Napa swara tanpa rupa? Setan. Sapa muni setan? Enten swara ngeten. Ya iki saka amal perbuatan panjenengan. Alhamdulillah. Sing nomer loro babul jihad. Lawang wong berjuang. Berjuang perang Badar, perang Badar kami ini. Perang Badar, perang Uhud, perang Khandaq, perang bela Palestina, negara Islam, negara kelahiran para nabi dan para rasul. Sekarang dibordir oleh Bani Israil. Mikir kurang banget tok-tok iki. Jarane gandul-gandul. Ayo maju. Mikir gak iso banget tok-toke banget no. Jarane wis ngantuk. Iya, wis legrek. Ngoten iku ono balsane liwat lawang babul jihad. Masya Allah, mulane donya iki aja disembranakno. Iki yuk jame wis entek yuk, jange tak tutukno.
aku ndelok tolah-toleh iki kemanten nek dawa-dawa tambang gremeng lah ini suwene kok gak becet ya cocote. Yo sapa mudhun mudhun. Lah niki sarene kemanten. Kemantenan kok acara umum 2 jam tak dadi. Tapi penuh ngaji mang luwih ana 2 jam. Lah enten Pak nggih. Dereng. Loh, tak etong ket budalku yo. Lah gak diitung ket budale lak rugi yo sembarang kulane larang lho yo yo. Wis sing penting ayo ndonga bareng-bareng ya. Muga-muga kemanten iki selalu dipun paringi Allah selalu bahagia. Dipun paringi Allah selalu sehat. Panjang umure. Rezekine luweh-luweh. Rezeki sing halal. Sing sakit-sakit kula dongakno nang waras. Sing gadang-gadang utang muga-muga saged nyauri utangi. Sing diutangi muga-muga gak gelem disyauri. Yo gak tumun. Ngono kok peno amini. Ketara nek utang peno sak gulu yo. Terakhir muga-muga sing kemanten khususe ayo didongakno muga-muga nang gadah yoga. Amin. Sageta setunggal tahun setunggal. Amin. Kali tahun kali. Sedoso tahun sedoso. Mencereta meno. Terakhir kula mbek sampean ngaji aja bosen-bosen nggih Bu nggih. Iki gawe sangu kula sangu pean kabeh nggo endi ana panjenengan tekan ana. Selamat besok gawe teko saiki. Nek sekarang masyaallah banyak menumpuk bekal-bekal di sana panen, di sana tempat panjenengan menjadi tempat yang terhormat. Amin arbal alamin. Ayo ndonga malih. Muga-muga Mbak Sari dijauhkan dari berbagai macam bencana dan musibah. Amin. Amin ya Rabbal Amin ya Allah ya Rahman ya Rahim Antal Jawadul Alim wa anta ni'mal mu'in. Amin. Antal Jawadul kabelnya pedot ta Mas? Gak tapi nyaut ta Mas? Oh medel. Ini ngadap biar tamtel dulu. Kabelnya pedot yuk. Duh Gusti kula nyuwun sehat mana lan rogo lan waras badan kula putra lan keluarga. Amin. Andal jawadul wa anda ni'mal mu'in. Alhamdulillah. Sing kula waca terakhir niku zikrul ghafiline Gusmi ploso Kediri. Ket umur 9 tahun wis metu karo mae waline Gusti. Ben mari ngaji tak waca, cek oleh barokah waline Gusti Allah. Niki enten sing donga ki Mbak. Langsung nggih. Nggih, monggo ditata manahe niki tengah wengi. Muga-muga karep kula karep panjenengan sing dereng keturutan, terutama kemanten niki muga-muga diijabahi kajatipun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil 'alamin. Allahumma barik li hadha al-'urusi wa zawjatiha fi 'umriha warzuqihima wa lim bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawwa wa lim bainahuma kama alafta baina Ibrahim wa Sara wa lim bainahuma kama alafta baina Yusuf wa Zulaykha wa lim bainahuma kama alafta baina Muhammad sallallahu alaihi wasallam Khadijah al-Kubra. اللهم اجعل بينهما مودة ورحمة وارزقهما وبلدا صالحا وبلدا سخيكا وارزقنا حلالا وزيادا في كل طاعة وحسن الخاتمة.
وأقينا العافية في الدنيا والآخرة. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Para hadirin sekalian, berhubung waktu yang sudah tidak mengizinkan lagi dan tepat pukul 12 malam nanti kami harus segera mendarati embarkasi Juanda untuk melihat Yupainten kelelekan timbo. Cekap semanten atur kawuloh kirang langkungi nyewun ngapuro. Boten pegelah pak? Iya pegelah pong dobrok doa. Kalau bapak dan ibu barangkali ada yang ingin mengundang saya kembali, jangan lupa nomor terbaru 081-330-228-138. Itu adalah rumah tahanan Sidoarjo. Sebutin aja gak ada bu, nge? Ya, awas tipe bu, awas. Wabillahi taufik wal hidayah wabiridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, yeah.